tadadama bil bilahi sholatan daimatan bidawamil mulkilahi tombo ati iku ono limang perkara kaping pisan maca Quran sakmanane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat watangira ingkang luwih kaping lima dikira wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa hang lakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabahe kawiwitan pawiyatan saking Dharma Muda yuk Uli. sisa kabeh jagat rohing ramo ning kuwu kerbaning piya saking pangeran kang maha kuwasa Dadi sedaya wasake tulodo leluhur ing jaman kuno titahe pangeran kata jemangga kata lumapa sedaya ingkang kinaris ing donya namung betah percaya Gusti Allah ingkang maha nasa Dharma Muda hai yuk dong yuk iya
Giữa rek
ketek ya iya ayo Mas Dedi alo iya tansah merpamuring sukma sinuksmaya winahya ingkang sepi Sukmi mapali mangu pambukaning warana yen ing saking iya patiakuru hidup pati semangat supaya binarja
Ai, ai. Papan wisata Rawapan lan candhi Gedung Sanga Kopeng Bandungan Museum Kereta Api Monumen Nasional Palagan Ambarawa Air terjun Samirang Wana Wisata Penggaron Panjenyoto Kabupaten Semarang Sawangan kaendah etiang lamane yen katulus ukara prajaning alor salugune omong wanita dasar nyata nganti bisa jajak praja ing Ayodya Surakarta.
Ya semoga untuk Bapak Babin Sa dan juga Bapak Babin ya semoga untuk perangkat desa dan juga Bapak Babinsa dan juga Bapak Babin Kamtipmas untuk bersedia berfoto bersama